Lia, pinten tahun? Oh, pun ageng nggih. Nggih. Tadi ngangge lilin mboten? Nek lilin nek lilin angka satunya 3.000, nek lilin biasa satunya 1.000. Lilin biasa lilin jari kados niki. Sing biasa oh kados ngeten 1.000. Jadi nek pun dewasa biasanya nek angka mboten purun. Habibus Delia ngoten nggih. Habibus Delia. LIA nggih. Mungkin ini bonus roti manis tunggal milih nggih di sini nek iku. Bonus tunggal monggo mendhet Mas. Iku mocha, niki coklat, sosis, strawberry, piscok. Niku mocha. Jadi maaf nggih monggo iku lenggah niku. Oh nggih. Dalam itu ben apa, Bu? Balok. Oh, agor niki nggih. Balok pundi sih? Oh. Oh, nggih nggih nggih. Niki ajeng pinten lilin kados niki setunggal apa kalih? Ini 1.000-an. 3. Oh nggih. Tambahi lope-lope. Ini 27 nih. Nggih. Saya mendet dus. Nggih. Nggih. Lia. Monggo, Bu. Matur nuwun nggih.